nganti isuk ora petuk. Wis nyoba goleki ceri ae dhisik, kena-kena digawe camilan. Lah ya bojo mulai isuk lho ora pamit ora apa. Kok mek pesen jarene pamit mbon nanti arepe arisan tanah ndi ku mau. Ngene iki male wong lanang male bingung. Ya tak tinggal golek ceri ae sak oleh-oleh engko kena dingge cemilan. Loh, lah kok kuprit. Waduh. Wah, iki ora kepentuk. Tak tinggal golek ceri sik. Lah kamu mau tekan ndi? Goleki bojo ya, An. Loh, nandi? Lah jare kate bareng bojo sami. Ya, Waduh, ya kabeh mblewak rak tekan ndi paling iki engko oleh arep bojoku. Nongko iku. Ya iya paling. Ya boleh. Lah tekan apa dek kene? Iki lah golek bojo ra temu yo golek ceri iki engko bae kena digawe apa ta apa. Camilan, ceri. Ya timbang meneng gak kene ya wis jagongan wong loro ae enteni piye Iya karo ngono wae ana liwat. Engko dijak rene pisan pon nanti ngono. Nang aku ya gak pamit bojoku. Pisan ya apa? Jarene pamite arep arisan karo bojoke Cak Kuprit ngono aku mau. Waduh. Nang endi kira. Sesuai aku ya pegel-pegel ya kene isikan dasi. Yo saken wong wedok iki sing sabar. Ya ora pamit ditinggal lu lek wong pamitan, wedok. lek pamitan gak masalah. Lek pamitan ini kan lagi pikiran iya lek ono apa-apa, lek kan apa-apa. Loh, makane iku. Janjane lek wong wedok piye wis ngono pula dhewe sebagai wong lanang iku ya sing Ya gak ngono Pak. sing sabar titik. Tremete iku lho aku sing Ya carane. masih aku dhewe iku lek ditinggali bojo ora pamit ngono ku ya sumpek asline ngono ya. Aku mau arep nyanding besar. Kuprit kakean pola. Hati-hati, Brit. Ya boleh cari ae ngenteni ndek kene ambek Yo. anu. Ndek cari. Ambek ceri. Mbok menawa ana manuk ndek iku. Lah iku. Alon-alon ngene lho. Bang sumpah. Pamite golek ceri gladotan kaya ngono ku piye to, Lor? Kremet-kremet timbang kae lampiasan bojo, Pak. Heeh, ya siku ae gladotan ndek kono ae wis. Timbang bojo sing digawe pelampiasan pegel-pegel timbang Iki gladotan ngono. kepelengi. Lah kok anu. Gladotan. Heeh. Ya, Golek ceri. ya ngene lho, engko lek mbok menawa gendut, biasane gendut iku ya muncul tapi iki kok gak ono mbok. Oh iya aku eling. Heeh. Paling iku nang omahe gendut iku, nang bojoe gendut iku. Oh, ya Paling lho. mbok lek ngono. Waduh, lek anu paranono ae. Ya mari ngene ae engko diparani nang kene gendut. Gendute ya ora ana kabar, dibel ora kenek. Sik tak telponi gendut ya. Heeh, nyoba. Tak telponi gendut sik. Enggak diangkat. Tak diangkat. Diangkat Pak. Ya, Pak, kadetan aku. Ya enggak piye mari iki mari teko. Oh, lagi dering iki. Oh, wis diangkat. Halo, Ndut. Oh, iya. Ya lek ancane niat nyusul ya ndang rini ya. Iki aku golek bojoku ket isuk mau ora petuk-petuk. Mbok jarene pamit arisan ta ya apa. Oh alah, arep nyusul. Ya wis lek nyusul awakmu ndang-ndang Ndut ya dinteni karo Kuprit barang nok kene iki. Enak. Ya wis tak anteni Ndut. Ya wis. Oke, terima kasih. Cek iki jarene gendut ape rene. Jarene gak ono bojone nang ngene gendut, bojone dhewe iki. Bojo gendut gak ono ya? Kano, mbok lek metu wong Masyaallah. telu, aduh sembuh ngrasakno wong telu iku koplak kabeh rupane yo an. Oh. Ya kok mencane gendut iki ya. Ngenteni gendut sik ae. Bae gendut ro. Bae gendut tero iku engko. Yo lek
Rene ket mau dintenteni ket mau ora teko-teko. Ket mang metu aku, Bang. Golek bojoku lho ono lek 5 jam gak mulih, Mbak. Lho, lah terus bojoku barang ya gak ono. Lho iki mang pamite mbek bojoe sampeyan. Ndak memang gak ono ah. Kano, aku mau petuk kupri. Yo tak takoki bareng metu karo bojoku barang. Oh, berarti mesi aku, Mbak, yo titenono ae. Iya. Tak longi blonjo, Mbak, cek gak tuku wedak, Mbak. Iya, Apa, dilongi ae, weh? Mas. Iya. Iya, dilongi. Ya. Aja aku pripun jare mbek cak kubrit sampean. Oh, nanti kono mau. Pamit yo ta nanti ku mau. Lah iya, ndak endi? Yo empuh. Loh, lah iko, Mbak. Lah kok penek aku gede ya, medono ya tiba kok ya. Omongane rek kok pedes. Lah iya, medono. Iki golek bojo. Lah man golek bojo iso ndek penekan ndek kono lho. Mudun. Iki wis petuk wong telu iki ya apa iki bojone Man padha ilang. meneng ndek ngene ceri ki nek golek ceri berarti Mbak yo. Ya timbang Oh, ya tak golek pisan aku. Ya wis golek aku no. Timbangane sumpek, Mbak. timbang bingung golek-golek padha goleki lah karo anu ah. Golek ceri ah. Wis saiki ngene. Bojo sampean lak gak ono, Din. Lunggu. Yo. Bojo sampean lak gak ono. Ano. Bojo gendut. Gak ono, Mbak. Wis saiki ngene ae, wong telu iki ayo bareng-bareng goleki. Yo mbok menawa engko bingung goleki Lah, iya. dhewe. Yo wis, ayo goleki ndek endi. Lah pamit mulai mang, gak mulai-mulai cak bojoku Makane cak. iku. Nanti digolek nang ndi iki? Ayo. Lah iya. Sik. Pelenge sampean nang ndi? Bojone sampean niku. Pelenge. Mosok kok Paling layap iki, Mbak. Gara-gara aku elek iki lho paling, Mbak. Golek wong lanang Mas nek. aku iku ya ya ora, elek. ojo kesuton ngono, ojo. Engko lah nambah dosa iku. Ya. Ayo. Ojo gak oleh ngono. Ya wedi ono apa-apa nang kancane apa. Saking wayahe lah pamitan ah. Terus berjam-jam cak gak mulai cak. Wah, anakku sing ditinggal sing garai iki sing gak pamitan aku pegel. Paling Lah, gak iya iku. omes aku lek Lah iki mang pamite ambek bojoe Mbak Sangkil. Lah bojoe Mbak Sangkil jare metu pamitan ambek bojoe sampean. nah Lha iki lek padha pesi ya cak berarti ya. Iya ta wis semayanan. Sekongkol, iku. Lah ya setongkol. sekongkol. Lah yo. Kok dikure tongkol cak. Yo, kulak tongkol kandak. Bisa jadi. Lah iya. Mandar boleh cak tak dijeli tongkol temenan mbak aku. Tongkol sih kalau brengos ya. Ngono motoku. Lama ya cak bojoku iki cak. Bojone dhewe. Wis ngene ae, ayo saiki bareng-bareng bareng-bareng digoleki. Digoleki lho mbak yo. Ya, wis ayo. Mbak. Sapa rung papa kan di dalan lho mbak. Tak jegale ngono lho Ya, Pak. jegal. Ayo jeng awake dhewe iku lho. Ora pamit bojo lah terus piye ngene ora digoleki. Jeng kesel jeng lho sik ajeng. Oleh mang layap kesel jeng. Ngalah jeng. Awakmu pamit ora karo bojomu jeng? Yo pamit jeng. Alasan nang bojo sampean aku. Oh alah, aku metu ora pamit jeng karo bojoku. Enake yo wae jeng yo ndek kene jeng yo. Iya iki. Wis ngene iki jeng nek ndek kene iku ya wis. Aku lho jeng di omah yo kadang ya apa jeng yo ndelok bojoku dhewe ku sumpek aku jeng. Ya padha ae aku kadang iku lek isuk ora tau apa iku bojoku njaluk kopi kadang ora tak gawekno, tak tinggal kelayapan iki. Ya yo aku bengi tinggal nglayap ae jeng. Mulai-mulane njaluk turu bareng ya wegah aku jeng. Masak jeng? Iya jeng. Walah. Iku paling metu tok mbek bojo sampean bareng aku lek bengi. Iku makane mulai Sampeyan pamitan aja jeng. Aku ya gak pamitan jeng. Ya padha jeng aku dhewe ya ora pamitan iki karo Bener pamitan aja. Ya ora jeng. Waduh ya apa rek engko goleki. Enggak Ayo. kamu. Lah terus kamu ya apa jeng awake dhewe Tapi ya bojomu? tapi ya car nungko dikai
kayak apem serlom yo meneng wong lanang ae. Wong lanang kayak apem cak mau meneh apeme rada ngene iki wong lanang seneng cak yo. Seneng pisan. Tapi lah abang rada nyelempit. Lah apeme rada gedene lho Jeng. Ya Jeng yo. Apeme memang gede Jeng. Ojo dicekel. Wayahe. Wayahe Jeng. Wah, Jeng kok Gatel lah Jeng. Oke, ro pendek kono mang Jeng. Deloken Jeng kok pas ono Jeng ojo. di ono apa? Bundeke tawon Jeng. Iya, ojo Jeng tawon no. Cuman ku yo apa? Burungan kok kok sampai koyo ngene. Lah kaya apa Jeng wong aku ncen ono sak ngene iki Jeng. Ya saya ngene iki Jeng. Kon pamitan apa ora nang wong lanange? Ya ora Jeng. Oh, ya apa enggak Ya wis pamitan. ta Jeng aja ngroweng ae Jeng wong sing ngejak sampean mang layap ae. Kakan ngomong sampean iki wong genjo sampe cemot kabeh. Kon sapa Lho kok gelem? Lho Jeng. Kon sapa Iya. kon gelem? Oh, Iya Jeng iya. sampean iku Iya. lek wong aku pertama yang ngecak iki, kon kok melo-melo. Berarti apa Jeng wong ncen biasa wong telu Jeng. Ngono kok melo-melo ya apa? Ya baba Jeng. Oh. Kok gak mikir wong lanange Wis kerja ngene ae sama. Jeng. Timbangane dhewe engko wis kesuwen ndek kene Jeng. Yo, sayo golek bojo dhewe. Yo. Ya engko lek Kon ya kirane kon lek mulai ya kono. Iya Jeng aku tak pamit mulai Jeng yo. ya wis aku dhewe ya ape melok mulih Jeng ora wani Kok Jeng. mulai pisan? Ya iya Aku yang Jeng. mulai pisan Kan gak gelem balik aja Jeng yo, ndok kene dhewe Jeng. Dhewe Ya Jeng. wis lek mulai kabeh aku tak mulai Ya wis pisan. saya balik aja. Balik, Yo. Jeng.